Oh ngono, nggih. Yuk. Dek, Dek Tania. Nggih. Kata-kata hari ini dong. Enggak ada ya karena dingin sekali. Ayo, Mbak. Bae mendem. Orang mendem, orang. Hei. Lah kata-kata hari ini toh bener. Orang mendem, orang. Hei. Ya. Sini, mung eling manise ati setyaku bisa anduweni marang sang jangasulan mi. Gak perlu sepet juga dari Dek Tania. Yang penting bisa menghargai laki-laki. Betul sekali. Wayo. Wong ayu tresnamu kinarya samba susatroning batinku. Wong bagus antep no rasa atiku tresnamu tulus jroning kalbu. Wey. Senajan Hey ha hey. banyu segara rasaku ra bakal sirna. Oncak saka roko wis tresno rapi sudi pisana. Ayo dek Ayo sikat Hai. asuh hui. Kata-kata hari ini dong Mas. Mendem sih mas. Bae mendem. Hai. Baik dek. Ayo siang Bathara Latri wong eling manise ati setyaku bisa anduweni marang sang jangkasung lasmi. Ayo dek sikap asik. Bulan dadi saksi upayane datar mbenjani janji supaya mukti supaya pati. Banyak giginya tinggal 2. Wes dipakani koyor mau wes ompong wes. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tampa sisadrone Ayo lomba terima kasih. batinku. Bagus antep no rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senajan nyawa oncak saka roko wis tresno rapi sudi
bojoku bisa anduweni marang sang jangsu lasmi. Asik. Weh. Weh. Bulan tadi saksi upayane datar barenjani janji supaya mukti supaya pati. Ayo lo mas. Wong ayu tresnamu pinarya tombong sijadroning batinku. Bagus rasa atimu tresnaku tulung jroning kalbu. Senajan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Dan nyawa oncat saka roko wis tresno ra bisa dipisahno. Yen wis tresno ra bisa dipisahno. Terima kasih bosku. Wow, duete Joyce Dis.